wis likur mobil. Ayo, piye nek kaya ngono iki kanane piye? Mula aku nak tuku kendaraan iki sing sabar. Lho. Kendaraan kok sing sabar? Wah, kok njajal ora apa iso nyilio montorku. Montorku iki di starter Senin, lemune iki Selasa. Saking sabare. Direm sore mandek esuk. Loh, direm sore kok mandek esuk? Lho, kuwi le ngerem kan alon-alon nyut ngono lho. Kuwi jenenge montor bosok ora. Ora kok perkara sabar ning kuwi montor bosok. Ayo kendaraan iki yo. Aku mengelengke. Mula ora cocok senanangan dumet trampil le numpak montor. Ayo, numpak kendaraan, numpak mobil terus ngebut. Yo. Mobil motor iki gaweane menungsa. Kadang ora dhewe sok ora ngerti ana skrup sing kendho, ora diteliti ban terus skrupe copot, bane ucul. Sok ora krasa ya, Gong. Kandhane ana lho sing numpak mobil ora krasa. Kesele bane, bane ucul. Ha iya. Bareng dilokke, lho bane sapa kae glodhak. Karang yo kabeh iki yo mek gawe menungsa yo ora sampurna. Gaweane menungsa yo ora sampurna. Ya wis, ya muga-muga iki acara merti dusun iki lancar tekan paripurna engko ya, Gong. Heeh, mau panitiane kok ana sing ngendika. Gandang le wiwit jam 10 le bubar tengah 7 kuwi. Maksude piye kuwi? Ayo men menawa jam iki dipadake. Ae ora ana. Aku rang njaluk acara dawa kok. Iya. Sing ngrantam acara iki rak para panitia. Bubar wayangan kok setengah 7 tenan bandemi wong mangkat SD. Mau mangkat SD iki piye? Wong sekolah SD iki bandemi lho. Omong ora tau diteruske kok ya. Selak napas entek. Selak napas entek ora. Selagi nembian me wayangan bubar setengah 6 kok. Terus saiki wayangan apik-apike. Padang-padang wis kebablasan iki jam 4. Lho. Ora setengah 6. Setengah 5 ya dan subuh. Ha. Oh. Ngibadah harga mati. Jajare iki lho masjid. Ayo. Nek nganti kene wayangan kok kono adzan subuh iki padha karo wong ora duwe toleransi. Mula jam setengah 4 kudu bubar. Oh iya. Kudu rampung. Lho, lek adane setengah 5 sajam iki digo persiapan. Oh. Kudu resik mergo wong tangi arep subuh iki sok males-malesan. Tangi setengah 4. Aduh, isih setengah 4 turu sik. Engko jam 4 melek. Jam 4 turu sik. Ngekake kesempatan wong turu. Oh iya. Ya bener ya, Gong. Mulane kuwi kok ya. Ora sang ngoyo-ngoyo. Iya. Ya pancen ya bener. Mau Bapak RT nek ora kleru ngersake lakon Banjaran Kresna. Iya. Aku ki sogah sago wae, Truk. Ora masalah. Iya. Ya biasane nek Banjaran ki rada mundhak sithik biasane. Ha iya. Mergo wayange akeh banget oleh mikir ya tenanan. Ha iya. Nek aku ya nari lah pripun, kula ya nderek, mboten samamon nganu-nganu mun napa jeneng iki Gatut Kaca wini sulo. Wah, kowe malah apik. Iya. Gatut Kaca wini sudo. Aning lek geter ya wis tau ngendikake biyen aku ning witan kulo ya Gatut Kaca wini sudo. Aku ning ngono Gatut Kaca wini sudo. Ning saben dalang ra sanggite dhewe-dhewe. Ha iya. Nek dipikir ngendi-endi iki Gatut Kaca wini sudo, ra wong ki iso ngulir budi ngasah kadewasan digawe sing rada beda mergo kabeh iki tergantung karo dalang. Dalang iki sutradara. Waduh. Sutradara iki ya. Sutradara maksude. Heeh, jawane rak sutradara. Ya ora dijawake kok jawane sutradara. Sutradara naleni matamu kuwi. Ora kuwi jane ngopo ya, Ren? Salah aku ora ndek kata-kata. Lah sak karepku le omong. Yo nembang sing kepenak. Ana pamundutan sore mau, Truk? Iya. Rujak jeruk aku kaya ne ora pangling sore mau isih tak waca. Sindene pira iki? Sindene 9 kok. Wah, kokean. Ya ora apa-apa. Men dinggo samben-samben kanca-kanca cegah lek. Ya diaturake tetembangan sing kepenak. Aku sir ya, Truk. Sik. Aku sik tak nembang sing tuwa. Ya. Iki eneng pamundutan saka WA asam-asam Banjarmasin. Wo, saka
seberang kono. Sing kepareng nyuwun lelagon. Oh iya. Ngopo kok cengengesan iki ora. Sip iki pokoke. Saka asam-asam Banjaramasin mau ngersake Mbak Hana Pertiwi kula nderek nganu tembangipun menapa kemawon. Oh iya. Iki ya isih oke, Tru. Sing kepareng nyuwun apa jeneng iki lelagon. Heeh. Gubuk asmara wis sore mau. Oh iya. Terus iki ana sing oh iki nyuwun lagu punapa kemawon sing penting Mbak Hana Pertiwi nggih bang nganu kangen berat sapa Mas Budi Arkananta asam-asam Banjarmasin. Oh kuwi nggon apa-apa kuwi lambang kaset. Lambang kaset dengkul murah. Ayo diaturake. Ya. Waduh. Werku dorone dinggo terus pepundenku Bekasi iki chatting aku. Melu seneng Mas, werku dorone dipajang neng kelir. Nggih, matur wak balesi namung kirang barongipun. Siap. Jaluk terus-terusan. Wah, ya ora apa-apa ta ya, Tru. Iya. Sok tanggal 9 nggawa barong. Sing ana lambange plus min. Oh iya. Mbok dipresake nek plus. Plus dengkul murah. Monggo. Ayo, Mbak. Ngaturke apa terserah panjenengan. Niki wau nggih inbox. Sapa sing inbox? Niku wau. Oh, Mbak, Mas Budi mau inbox apa? Nyuwun kadung tresna. Kadung tresna diaturake. Wah, jangan ya wong kok wetenge ijik gedhe-gedhe wong wis metu bayeke kok wetenge ijik gedhe. Sing jeneng wong sesar iki angel kimpese. Mula bojomu kae sing anakmu kali dhewe tok kon sesar saiki ora mblegat to wetenge. Hae. Nek nggo turu iso ndledek kabeh. Ning wis ora apa-apa. Ayo. Ayo neng wilayahe men rada eksis. Neng aku maca statuse nyambut gawe sak menit saka omah. Wah ya cedak banget bulan. Cedak banget. Engko le mulai duncalke wae terus. Mulai kok duncalke ora. Mangga ya. Rina wang non ne ne no e non no cancut udu ora anoman obong. Oh iki udu anoman obong lho udu apa Sugriwa obong udu anoman ki ndek wulu nak dobong ya ayo kemriti anone no jero ati kadung tra tetaku kleru lah jero kadung klelep ngono. Oh
Prastiwi leng guyu ngece. Piye leng guyu? Ha. Rapopo, rapopo. Tak titeni kowe. Aidak gegermu. Neno, neno. Tan liya amung sliramu gawe geger udul satemah lara as mara asmara semoya. Roy Martin. Oh, Roy Martin. Asmara semoya iki kaya Roy Martin. Nom-nomane Roy Martin. Kampus, kampus biru. Oh. Ya, mangga. Lamatwas katon tejane. Sinompari joto, mijil ketoprak, jineman ulur kambang. Heeh. Sak aku lho, Tru. Iya. Tung puluh munggal. Tung puluh iki apa maksud? Lho ya embane gareng iki umure wis tuwa banget lho. Ha iya. Ora wangun aku kok apa jenenge nembang apa titit wijreng. Oh, nembang sing penak-penak ngene iki. Iya. Nah, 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 ya, tergantung kendangannya tung-tungan apa kendangan apa jenis ini, serepek. Ya, terus ke. Pacane sarwa asri serupa Mas kang mas
Maduro. Gaya sepi wae piye? Ya aja. Aja. Sepi banget lho. Pacakane sarwa mlari. Mlati apa? Ora ngerti cakepane. Pacakane sarwa asli. Iki malah wujus iki pokoke waton bengok awur-awuran. Ayo wis ben karang ya jeneng men suasana iki ketok meriah. Yo kendi kowe terus ayo gek cekat-cekat. Yo aku tak nembang yo nang ayo apa voli. Ayo aku tak nembang. Ayo kowe iki mulai gentenan kowe iki tak kon nembang apa-apa. Oh, cah edan ora. Iya. Ki mono sing nyuwun rujak jeruk, Reng. Kowe lah cocok. Heeh. Apik tenan kuwi. Ngedeng ning. Ora usah sok aneh-aneh ora. Sopo sing kepareng nyekar? Ayo nyuwun sing ngurung disekar. Lho. Urung mesti disekar piye ora sing nyekar Mbak Agnes monggo ati duweti apa piye to ora usah ketake kaya bunga ha iya angadeng nang tengah lawang yo apa bedok terantang ngentang ngentang lho cakapannya pirang-pirang lho wajah oh pirang pak pak netole tak kandani terus sing lanang mbak netole aja nyala nyala ngerikoni ngon kure
raje. Terus sing wedok apa kang mbok tandangi, sing lanang aku gawe rujak jeruk, sing wedok bumbune kuwi apa, sing lanang lombok uyah kula trasi. Terus sing wedok lanang wedok bareng ora suwe. Wah rugi nah aku. Hati wasuk kok ngarepan diri-diri meng mak blekenyi. Ayo wis ben. Yo, ning manut cakepane bae, nek cakepan genti-genten ya ngono kuwi, nek cakepan dhewe ya angrajane, angadane. Nang dalan kok arep dirajang iki. Ngapur. Yo, mangga. Sik pundi, Pak? Hah? Sik pundi? Sik kuwi. Cakepan. Aku mau nek kon udinge. Pisan. Aku biasane yo mung aku kuwi. Sik duet napa mboten? Oh, ah ngono to maksud tak kira nek takon sing ngendi. Sing duet karo sapa? Ayo, sing lanang sapa? Anak mawon. Ya ora apa-apa men ketok suarane. Ya. Engko tak abani nek ora apal cakepane. Ya. Bedhok ngrandeng entang-entang. Lanang sik. Ya. Ya, guys. Bocah pengalaman kok ora iso, ya mesti pinter nang. Wiyoga wis tau lho, Gleleng ya wis tau. Dikunjara ya wis tau. Ngocah Gleleng kok wedi. Bedhok drandang. Wah, diserak-serake. Ngentang ngentang. Mbak netole takkan dani. Ya. Mbak netole takkan takkan duti dani. Sing wedok Pak ne aja nyela nyela. Ha ngene kuwi jeneng cara kuna Pak. Pak ne aja nyela nyela. Ya ngreka ninggo cengengesan pancal sesuk apa kang tok tantangi. Oh apa kang tok kan tandangi tandangi. Ya wedoke aku gawe jugangan. Nggo ngopo? Nggo mendem sing lanang lho. Rujak. Rujak.
kuwi apa? Bumbu. Ora bubu. Bumbu. Balani. Bumbune kuwi apa? Lombok. Gula. Tak antil mencelat gula Jawa sih kok lombok. Ra wong yang gak i lombok. Ah iya ning lomboke keri. Enten ora pedes. Gula. Cakapane kuwi jeruk bali dasare wetan nambangan gawe kompak ora ganti ganti klik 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 kuno ya apik iki mau yong apik tenan kelapa sama kepala kepala sama kepala ndang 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 ndung gendang ndung lho pendangane ora ngono tuk tuk ngono tuk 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 kecepetan tuk tuk mangkene iki rasane hidung. Wah, sing ngabani Bagong saiki. Kaki. Waduh. Leher. Wah, aku saiki apa le basa Indonesia? Ah iya. Aku saiki nek sawal basa saiki. Perut. Wah, edan. Pantat. Kepala. Ndeke ora pas. Ora nggon kaya ngono kuwi. Wah, iki pas Abang e, mandeg. Kok pas Abang ora.
Wis aja to ya. Heeh, oh, wis. Ndak senengen base. Ha iya. Sing kemarin nyekar pocong sapa, Tru? Lho lae. Pokoke ora bakal keliyo. Aku ki nek pocong nek ora sing nyuwara si nete ki rasane kaya mangan ra nganggo sendok. Pocong kok diduetke. Ya iya ya, Jo. Monggo. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Kanthi ora lepas yo men. Lekas kok lepas ora. Menawa sok lepas dhewe. Ha iya ya serampopo. Kelebus tak teges kok kelebus teges sekas nyanto sandi setiap putya pangakase turhang koro ning nong nek disuwuke grupak iso ora to iso setya putya pangakase dah nong ning nong dang ding nong aku rung tekan gone to aku mandeng dalan kok ora setya putya dang ketak tung dak dung blong gong kok blong ermane ora blong ya blong ya mangga satya putya pangakase tur angkara lirih tipis Mun pemirsa. Kadang kalau digarap ngene iki, iki ora garap kok. Ngawur-awuran. Setya bodya ketek-ketek dum jeng tik dum tik dum. Tok cetang dung. Ayo, apik ya, Gong. Sangake to, ha? Sangak. Ha, ben didinding kan. Nembang apa? Are nembang sing kepenak aku, Tru. Neno kae warung pojok. Coba nek warung pojok iki kanggo buka, bukane piye, Tru? Oh, gampang. Nene. Ngampur banget. Ayo, dibukane kaya ngapa? Ngandel ora. Aku iso omong to. Ha. Wis. Kowe lah, ketek iki. Ya bener. Hey!
dan alinya preng tutong ngisane blekung dek wetang teko jatah tempe jatah tempe jatah iluru tempe iluru wis ngawur banget bagong ora penak ta aku nek karo dangdut gemar lho Tru. Oh. Ana nang Inggris muni krungu tak tung entang tung tak tung. Sosono sing kualik tuk tang entang. Ya ora. Ndang-ndang kok kualik iki to. Ana wae wira dandane. Apa ndae rong profesional kudune tak tung gendang tuh aku dadi tuk tang gendang tuh tuk tang. Ngetes kendang, tes kendang. Bojo lang tak geret. Ayo, Bu. Entang dandane. Aku kowe padang-padang iki tak parani wong ngebong boto. Ha edan. Iya. Tak ora nek dangdut. Saking senengku. Ha iya. Ngaturke apa meneh gong sing cara kuna-kuna. Ning ning ning. Nong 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 nong. Satu sore agak kancane nang kanjeran. Ayo. Damar manjang sasae manjang ngono pacane bregase. Ah, terus engko penapu muni iya. Tata modele aneng pinggir lurung kenti-kenti awulo yo aku mbukai catetan kabeh. Iya, ya lagu biyen yo kudu ngerti. Jatuh sore angin kancan. Yo, diwiti oleh yo. Coba benti saut ibu-ibu warang kono. Jatuh sore angin kancan ne angin kancan. Yo. Oh. Wah, telat. Baleni. Telat sing ngendangi sing dimatke apa ta ya? Satu sore anak nanya ni nak tu nak gendang ni nak tu nak dunu nak na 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 ni nak dunu na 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 ne panjang ngono. Bo. Yo. Satu sore anak nanya ni anak gendang. Pengendang cerdas kene iki senenge ra jamak-jamak itu. Ha iya. Ora ujar ora kalso tak sewake bis lho. Nggo ngopo? Bis Sinarjaya. Aku hubungane apa disewake bis? Ya. Bacane bregase. Ayo yu, Bras TV yu. Dhewe sik yu. Ya, waduh. Bapak Cakra model. Suara gede. Ya. Kaya rombongan demit ya tuh. Aneng pinggir lurung. Aneng pinggir. Bareng. Pacane bregase
ayo Pras. Aneng. Aneng pinggir kisah ganti ganti uang tak seapa. Sing jenenge iso tabuhan rampak. Ah iya. Wis jenenge sami kul dhuwur mendem jero karo pimpinane ngene. Iya. Iya. Marahi bombong ning ati. Ayo jenenge ora Kang Senan ayo. Suwe iki nyok-nyok dhewe ana sing Ne, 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 ne